mapan ing palagan mijaning jaya drata temu barang sing ketemu ke ora ketemu dadi ketemu eh ayo ayo sing ora ketur dawe nunduk kake kang kratkaning cuk oi modele wong karang tawang najan tua nanging rajin sembahyang apa maning modele wong Purbalingga
kali kadung jero banyune milih kono konakane bayaran yang benjawe di sekar pasalawe nempel-nempel uang teman nanten simpe kone ngaskan wisarane ngetan bayarane Oh,
Oh,
tetekan emno sore ning alam dunya bejane bejane sing sabar narimo eling kula eling lan waspada kekel-kelan tane bungi ngalang-alang bisa jadi wong-wong apa canggat kepala bintang lima bintang Pancasila.